Mantap guys. Gimana tak goleki guys. Kok gak enak. Ternyata. Mae. Tak cek kok senengane kok nguteng wong ae. Mae kula goleki yo mboten nenten. Baru. Alah. Baru. Kayu kawak. Wonge kawak, kayune kawak, kayu rasane. Kayu rasane yo ngger. Ada pendopo sing iso bermanfaat bagi orang lain. Tapi orang iso tinggone paling ngger poso. Tak tanggap nopo cahe. Omong wayang. Perkumpulan wayang-wayang dalang terkenal di kota Solo, Jawa Tengah, Ngayogyakarta, saka Jawa Timur berkumpul menjadi satu. Tapi pertengahan poso inggih risane iki poso. Jadi dalang-dalang itu dikumpulkan suatu komunitas satu dalang terkenal ya, cuman iku mau di bulan puasa toh, tapi di pertengahan ndak iso dipakai. Mbak Rini kayak menganjurkan ngono. Wis to mak, dalang-dalang terkenal semuanya. Iya nduk nek ngono niki iya, tapi kan yo urung dadi engko timbang kemrungsung. Lah mosok juga kan ini mosok apa pasang ya. Iki apa yo ora noto iki dhewe. Iki ndak wong apa nderangkang ngene. Grumuk ngono. Apa yo ora dikek tingkat dhewe. Dikek tingkatan lebar. Nanggap apa ae ora apa-apa. Nek nanggap Deni Caknan, apa nanggap Mbak Nela Karisma, pe Yeni Inka wis to. Nek wis dadi aku tak dadekno siji suatu perkumpulan pakai layar lebar bisa semuanya. Mau layar lebar kok ceret ganti Deni Caknan, ceret Abah Kirun, ceret Ustadz Danu, ceret helek. Jadi di sini saya mau bikin anu ya. Ini tak tahu. Gini, buahmu kan yang di mel. Kebioknya sing kira-kiran kalau enggak di. Kok kene apa sing kene? Di DPR kalau. Kene apa kene? Kene. Ini kira-kiran. Kira-kiran kene. Mama tak dewekno kamar kene. Tak kon buntoni. Terus nek tundakan ini engko nek tundakan ini guys. Jadi masih ada tundakan lagi nih nanti. Kamar kene wis mel kowe. Ambek Dila. Ora dinggo wis kene. Mau dilik ku tak kek kene. Kene ku tak kek ana. Jadi tak kek pager. Kene tak. Jadi fotoku nek mlayu-mlayu ben gak kejunguk. Ini jalan seperti lompati ajar mumur ditekati. Jangan lo mas, jangan lo. Aku ngerekano sing nom minggir sama aku. Sing nom iki kok anak-anakku akeh padha nglumpuk. Dadi sitok nang kene. Masalah turu kuwi grumbel ngono ora apa. Iki nek tamu-tamu yo gelarno kloso nang kono wis sor ben turu jentrek-jentrek kaya pindang. Malah wis ngger dikeki kasur. Malah angin sepoi angin mamiri. Rasa nang AC lah opo? Gelar kloso kene bergadak nek wong. Kuwi ngono wis ngger kok bingung.
njaba wis hotel ki nek dandane ngentekno boto ngentekno watu kumbang kok turun kono jlosor ngono mulai suatu rangkai aku ngene iki jane yo ora pamer iki golek konten aku ini nek matane yo wedi yen YouTube-an iki jarene dhuwit-dhuwitan nek ngarane mel dhuwit goib dhuwit ra halal aku nek matane ustad-ustad ngono aku yo melok bingung aku sing halal iki sing piye sing haram sing piye aku nek matane ya Allah mudah-mudahan YouTube ini menjadi YouTube yang halal ngono aku juga ngutil nggih gak jipuk nggone wong masuk haram ngono ada menyatakan seorang muslimin dan muslimat wal mukminin wal mukminat wal mungkin menyatakan kalau duit YouTube haram aku wedi pisan aku ya Allah bareng ngono pencerahan ilmu ingkang barokah ilmu sing bermanfaat ngono yen mlaku sak mlaku sing diparingi bisa selamat ngono kayune kayu kawak kayune wis kayu terus sing pecah-pecah wis bakal iki pecah-pecah iki tambel kayu anyar miliaran kowe lho ngetekno ngene iki nggih aku ndek ngene wis kan nenek bakul ngene iki ta nggih aku wonge tak tekoki miliaran aduh gak kuat aku duit apa lho nduk aku iki duit sithik-sithik aku gitu iya kayu saka-saka mesti pasang saka nek berci Oke, cek nah orang yo mas. Cek kene nah. Cek cagak nih. Ini nih, ku cek ini. Pakai itu pakai ini. Aku nih ngono yo. Lah kok banyune sing saka kono piye? Banyu kano kan kelawane kok tak anu lho ya tak paping. Lah kono ora tak paping banyu gak yo aku inget dana kok ngeludas kok kare ngono kuat ya Allah muga-muga aku mbonggrah omahe kok kuat wong suwale laku wong urip pancen diciptakno menungso iki menungso iki diciptakno Gusti Allah iki ngresulo sambat dan sambat itu adalah manusia yang sempurna, manusia yang sewajarnya. Itu adalah mempunyai akal dan pikiran. Kontennya aku jangan apa delok-delok kae mel ya ngancong aku iki jane kon piye lah tak jabutane biar mataku jembut dhuwur kok yo gatel piring yo banget tenan aku. Linai mulai ora apa. Mobilku mau pindah orang. Apa tak kayak gini piye nggih. Lebu metu. Gong iso. Mau tak kayak gini tunggu cari gak iso. Market kabeh tak ngene Mbak Jes dhisik sementara. Mun ki Pak mki gremeng ae. Mobil mbok kek nunggoni uang wis ta Pak. Bondo ki titipan yo Pak, aja gremeng ae. Untung-untung iki enak wong dititipi ngono, mati ra digawa yo Pak. Wis toh sabar. Engko nek ilang tuku neh Pak, nedel rejek aku. Aku nyampe tak ngono. Ape kredit yo oleh. Ngekes yo oleh. Mbok jikok yo oleh. Wis to, ora usah bingung perkara mobil iki.
awake dhewe iki lho ndek iki duwe apa ngono. Aku nek nuturi Pak Amir wis tapi ora percaya. Aku iki esuk tak lewati ngono, tak selawati sing diparingi slamet ngono. Pripun mak perasaane? Salamullah ala Toha Rasulullah salamullah ala Yasin Habibillah tawassalna bismillah wa bil hadi rasulillah wa kulli mujahidillah bi alil badriya Allah. Biarpun kayu kawak ya tak selawati. kayu kawak, kayu bolong-bolong, kayu yang berarti kayu apa lagi dari tapi aku suka perasaan Mel perasaan yo piye lho Mel jenenge wong dek kae ora piye-piye dadi saiki diwangi karo anak-anakku nang jero TV kuwi yo mbok iwangi mergawe kan kowe ngiwangi mergawe kan yo langgek Mel dadi pegawene kongkon ngono ki yo dipikir karo pegawene lho pergawe langgek pirang dina lengger mergawe nggo endi ae iki lho nek mergawe berujung langgek sasenan mbok nang ndi ae iki ndak yo apa kira-kira apa dikongkon kei mobil apa kon kei truk yo ora to dadi iki mergawe iki ber eneng minimal berapa tahunan ngono lho dadi iki ngewangi iki yo diewangi tapi perjuangannya dulu kan belum pernah dia rasakan enggak ini kok butuh mergawe saiki dibayar nek setribet kanggo apa pegawene iku yo wis dirasakan sendiri yo wis sapa dikek iki nek Dimas Zainal wis dikek iki nek Damis aku langgek diwangi melmen kan yo ibaratnya langgek gila langgek Mbak Mur wis sepribetin ndek nginane tahunan tak undamala neh tak ngomong neh tak tukokno mesin cuci yo dipan yo mesin apa yo lha iku nek aku gak pamane aku gak nganu kan yo ora nek gak mergene nggonku tahunan aku yo tetep gak mikir yo sithik-sithik enggak ngono lho dikeki dek ra dikeki nek apa enggak dek pegawene dek Dimas Zainal dek kene ora dipikir Eko dikeki motor siji Suryo sing wis tahunan dikeki motor siji Eko ibaratnya dulure ndekne saurunge eneng Suryo Eko ya wis dijak ngeprank zaman kae engko nek pamane Aji kawin ya ditukokno apa ngono lho nggih dadine ora eneng anakku kategorine iki dienggo dhewe lah nek mbok kongkone kei mobil cok-cok ki yo piye leh Ndir yo ora ngono caram kerja ki ora ngono kowe olah iku dadi kowe upamane dadi penduran urung karuan ngono ki urung karuan ngono aja gampangno ndarane tuku iki terus anak buahe kudu mbok tukokno lho ditukokno sesuai dengan kerjane kita pamane ki ngono lho ndak kono apa ndak pamane ndarane tuku mobil anak buahe tuku mobil ya duit mobil nggonem utang diutangi ngono kok terus kayak mobil cok-cok iki ya piye lho mergane iki nganggo logika ngono tukokno ya ditukokno tapi tukokno yang sekiranya kerjanya sesuai. Nah, sampe nek merken njaluk apa? Tak tukokno, Mel. Kanggo pirang tahun, kan merken kira pirang tahun. Langgek pirang tahun. Langgek. Pirang tahun. Rong dino. Oh,
rong dino kok jaluk. Dadi nganten wis tok aman tak tukokno. Mas, Pun gadah. Nek Mas niku jaluk emas yo tak tukokno. Wis to, raketan setengah gram, kok seprapat. Tak tukokno nggih. saon, Mak. Sakon ya Allah mel aku ora ndek masaon mel aku ora kesisipan emas ya Pak Mal njaluk emas Pak wis njaluk apa es aman angger ngewangi mak tenanan insyaallah mak ndek rezeki aku iki pancen iki sik to nggih aku tak mikir awakku masalah dulur-dulur aku ya wis tak kei ndak pokon kei motor cok ngewangi ya sing ngewangi mergawi lho nggih sing dikei. Cintaku sekonyong-konyong koder karo kowe sing bakul lemper iwak cucut mlebu nang karung becek bacut ketimbang turung. Aku tak cek satu persatu apakah ada yang cacat. Cacat ini tetap cacat ya, tapi cacat nanti itu akan dipelitur tuh seninya ada, seni rosokan. Lek Dames apakah seorang seni ngger? Yening tawang ono lintang wong bagus rungokno tangising ati gak iso. Aku ya aslinya pengen jadi penyanyi, tapi penyanyi apa? Suci dalam bu. Landur banget. Besok ki anu mel dilingno kuwi. Kebune kon ngedono. Gabah piring kon ngedono ku badhe diodol-odol tikus. Ngono. Ini rasanya mengkis ini mengkis tipis aku utang Arifin dari duit tinggal tuku mobil aduh tipis ini bangun terus piye utang sopo sik duwe apa ora ya arep utang buyune cah. Iso ngatep ora iki cah. Mel-mel menyoncongi mae. Mae diconcongi rina lan wengi. Wong manis rungokno tangis sing ati janji aku eling wong manis sun takoke pawartamu besok tak tanggap no. Nah apa Mel? Ajeng Febria. Ajeng Febria apa nih? Silvi Kumarasari. Siapa nih? Niken Salindri. Gampang. Ayo. Tak no. Ayo. Ayo asam aku dan gak iso nanggap lho seorang lek Damis iso ayo wes
nerima tanggapan ngono iso aku wis kesel. Siswa Dadah. Dadah pemirsa. Badrun.